dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu nu kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming ngitungane meten. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat nuwun sewu Yayi. Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung mrayogi. Iye Yayi mboten ngestaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sapratamu Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulak manu. Kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur, kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Panakawan ora dadi ngopo. Padha harja sapraptanira tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sangnata Prabu Darma Kusuma. Petruk kanthong bolong ndak tampa. Ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Dumawahing tawang tuwang pasang Kalimantabe tulak manu dumawahing tawang tuwang. Gong kok mung mubeng wae iki piye to? Amit pasang Kalimantabe tinepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang. Wis kuwi cukup. Berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha harja sapraptamu Panakawan. Sinuwun Darawati. Iya Panakawan niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha harja sapraptamu. Sinuwun Kresna. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha harja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Yo wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Bagong padha harja sapraptamu. Wilujeng
Sinuwun Mandura, bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe kulina saba kraton. Nggih. Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh bareng kowe derajat-derajat ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman Duh nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu walah meng ngono kok dihukum to saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darmakusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jer nyatani sepuh Bagong tinimbangane Darmakusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dhek. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun napa jenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu barang. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo, ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Ya, aja celumetan. Iki ning kraton. Ku anggere sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nune nggih. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Petruk. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya ya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nereng sambi kala sowan kula tebesake beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar kepareng matur munjuk kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa iya Petruk apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka sanata Panakawan Petruk bener nggih. Nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kuwi kepiye? Ngeten.
Undhaking pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Punakawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika Bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ngati kula, atine gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa. Mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijarur ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus paring pangandikan, Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke ming derajate ngaceplik, ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta, nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu, peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk, nggih. Menomersatukan ki apa? Boyo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetahan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara iki adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh
ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Truk. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawang to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak, negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku gablek apa sopi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ming pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petruk, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Truk. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening Bapak. Mongko gegayuhane Bapak niku luhur, gegayuhane Bapak niku apik. Iya Petruk, nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petruk. Aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki anggurum tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabeya, Semar aja ngetokke Prabeya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabeya. Alhamdulillah.
masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku uga bakal bantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadeke bendahara. Iya siap ora usah kuwatir. Petruk dalem. Nanging wohaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngapa penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuhaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sina Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kulawarga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu durus lho tra iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebabar nggo ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk Gong. Isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kok kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Mu iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong? Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, Kuwalik. apa to sebabe kok darbeking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten mriki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir.
Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi Welak ing Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon Lik Rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. Isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang
wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Panus mari jajalan syukur tarim bawune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan, "Mah, kowe nek karo wong padu ya umah." Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturake Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petro, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dielikke. Bagong kae dielikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyam marang aswane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kere Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karo nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng yen to karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk.
Sampeyan ajeng napa? Petro, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ing negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atas derajat ing Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kowe arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke, Tru. Wani, Tru. Ha iya. Bapakku metu ngomahe joko kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora Tak kirimke kowe lho, Tru. wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek lek cengkulmu ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong, terus, Tru. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampean kok ngunek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak Gedibal, kere, Ponokawan, Batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng padake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik.
Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngino karo Natamadura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedaning Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Pripun niku? Kecepatan kula radong. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe Petruk nggonamu cilik nggonku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu jaba. Ayo metu jaba kula tantangi lho. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe to. Iya Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati, nek pancen kono wani apa boleh buat. Lah kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Ya meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Limasada? Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Ora usah njaluk pustaka Jamus Limasada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Limasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojokan. Tegese piye? Tegese Petruk mungsuh Baladewa, Bagong mungsuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho. Arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis.
Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida Nah, kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angele ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya Bagong. Kula tak nututi Petro mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya Panakawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa paringke sapa nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den. Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, yo Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya neson. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon sekecake Iya. bareng. Iya. Pun nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya Bagong sing iya Bagong sing. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ora ya tau to diresoni Petro. Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petro kok angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun Den. Iya. Pun Ndara. Iya sing ati-ati. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula pamit. Iya sing ati-ati. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun Den. Iya. Pun Ndara. Iya. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampe nae dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Loh, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-balik niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto ora? Ora duwe. Halah-halah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong, sesone ning Karangka Dempel tak paringi. Ndara Kula Sedewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok.
Kalingan jana. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh lah, dompet modern tak sak teng mburi. Dhuwur banget, dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna, STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang. Oh ngoten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodo ora dedel sithik-sithik. Wah, Ponokawan padha sak penake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yai. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna wonten paring adawu Werkudara. Nggih. Mara matur Yayi, pun Kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingkang pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wolawali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya. Yen to pancen kaya mengkono, pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha sepo ya Werkudara. Ya, ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyoke ngaradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur kedaton jeluk saking dampar kentara kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samya ngampil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata arsawiyas kondur ing purna
Miat langaning kalanggiwan gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang jagat wasisaning Bathara wayah pira jagat bawa penemban ana dawuhmu apa nggih anak Prabu persasat kadidene ngentosi silming palwa gabus kumambanging sila Kresna anggenipun ingkang putra angrantu dhateng rawuh paduka bawa penemban wonten ing negari ngawu-awu langit mriki ingkang putra pun dewaning rat bebasan sampun ketelasan pengajeng-ajeng krana dangu anggen paduka nilar praja ing nalika semanten paduka paring dawuh badhe minangkani menawi dados pamothaipun ingkang putra pun dewaning rat anak Prabu ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa ya nggir nggonipun bapa Begawan Dewa Kahana lunga saka negara ing awu-awu langit sayekti mung kepengin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta jalaran kepengin dadi nalindra ingkang Hanjayeng Bawana lamun sira bisa lenggah dampar keprabone Ngamarta sumurupa nggir dina samengko apa kang dadi gegayuhamu mau bakal kasembadan liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Mara Gage Presanana ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada iki pusakaning wong Pandhawa Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo dina samengko pusaka wis ndak asta. Iki ngateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku boyong pusaka kanthi sarana rada licik, ya kuwi Membanata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka iso tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal mbondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa iso mbok bondo kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat bumi gunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waduh penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta menawi sampun dumugi wonten ing mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabone Ngamarta besok kapan nggonmu bakal budal marang negara Ngamarta dinten menika ugi pate wonten dawuh ketapna para wadyabala segelar papan derek marang tindak ingsun bedah negara Ngamarta ngestaken dawuh pangkatipun benjang menapa ora ketang sambung bara celok lintang mangkat to dina iki pate nggih ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Buta Pandha tata kati wisraya
Lakmana sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang lho durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat baguse ora jamak mongko aku ning negaraku ki rumangsaku kaya wis bagus dhewe lah kok dadi iki kalah bagus karo satriya sapa Raden takon marang aku Raden Janaka balik kowe sapa nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Rat melonjong botol tindakmu nggo wadyabala gelar papan arep menyang endi malah kepasang yuk katuju ing ngene dene praptaka ning tanah Jawa durung ketemu karo pawangan siji wae kejaba mung Raden Janaka Raden aku bakal tumuju marang negara Ngamarta wigatine tanana kejaba mung aku bakal mbedhah negara Ngamarta merga wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem bedah negara Ngamarta sebab pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada wis diasta dening Bapa Begawan Dewa Kahana wong tuaku Raden Janaka. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Prabu Dewaning Rat cetha lamun sira ingkang nyidra Pustaka Jamus Klimasada lho sajake kowe murina lekna mripatmu gatekna gobokmu iki panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing edan mone macan aku keparat ya to yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange kowe tak rangket mung kari dulurmu papat bakal dadi bandaning Prabu Dewaning Rat malah kepara kowe bali ming kari jeneng para dicoba Raden Janaka dadamu kae. Ayo. Anak Prabu, aduh Remban. Katone sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kalian panengahing Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangendika Paduka menika wonten kasunyatanipun ketitik Raden Janaka sampun koncaten Pustaka Jamus Limasada wadene tasih digdaya. Kula kawon menemban mingira tandangane Raden Janaka karepe dhewe.
Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane Dewaning Rep. Yen ngono kuwi ingkang Nyidra Pustaka Jamus Klimasada. Ora mbok barek tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Ayo. Arjuna nglunten paring adhawuh Kaka Prabu. Ya gene Yayi. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Klimasada. Lho. Yen ngono Siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita. Saka kendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon Kaka Prabu. Lho. Kowe kalah? Inggih kawon. Ora pati ndugamana pendhitane kaya ngapa Janaka? Kowe lah dalah. Ora sak baene Arjuna. Inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna ki ampuh kaya ga. Ngapa ta? Kok ming nyawangake terus kowe lah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhita oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kowe iki asline tuku bareng karo aku. Ha. Nang klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelanake kurang lho, mata kucing kaya matamu kuwi ora. Bareng Paduka golek jago wonten pundi? Melu aku lho nggih. Mangsuli kandha ing ngajeng nalika semanten ki lho ora petruk kanthong boleng kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kaprajundang dawah wonten satengahing wana kagiat kelurah petruk kanthong bolong wau. Aku kok gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Bus buanter banget. Le kontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lor kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Sing anu kompas nding. Nek ora ngerti lor kidul wae ya nek aku bali ngalor ya nek tekan ngomah. Nek ora tekan ngomah, bali ngidul ya nek tekan ngomah. Nek kleru apa ora cilaka. Alon-alon wae modal gedang rasa dipaksa. Modal gedang mati geget-geget. Sing tok bayangke iki apa? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane Bapak Semar. Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti dinake tenan omong nek Petruk mudar ngono cah edan iki. Nek cilaka iki arep urip piye iki? Aku nemong nang tengah alas kene iki nek nganti ku ana macan
Teko grek nang mburiku kletak sirahku klethuk modar. Kok ya sia-sia temen ta uripku iki jan. Wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngandel ora ngalaski nggon demit nggon setan apa iki sing disebut gendruwo wae teko rene mambu aku terus kruwak glegeken bar mangan terus Petruk lho kok kenal aku sampean sinten kok ngerti kula apa kowe lali karo aku Petruk lah dalah yen kowe lali karo aku kebangetan temen mongko mbiyen uripmu kowe melu aku ampun gawe-gawe saniki akeh wong apus-apus uripmu melu aku mbiyen aku nglagati kowe entek semenene dijoli ya cilaka emoh kula ora rumangsa ketemu karo sampean kok jaman kowe durung dijaluk karo Semar kowe urip karo aku Petruk apa kowe lali mangriyen isih eneng jaman jim nalika semono kowe kelingan ora jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk Bambang Pecruk aku Gandarwa Maya bapakmu aduh Rama Bapak mboten nginten babar pisan jenengan Jim Solontara. Iya. Wah kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Wah. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngastana apa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon kok glelek. Ning dewa ya ming Pak Bon. Petruk Wonten dawuh eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Klimasada ilang. Nggih. Petruk aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi gegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sak karepmu arep wujud apa. Oke. Kok malah elik. Wis janjine kaya ngene iki, janjine kaya ngene. Loh, malah bindeng barang. Enunge iki ra iso cilik. Iso mengkret ming sedina. Ya Petruk sakarepmu nggih. Kowe nganggo jeneng sakarepmu aja nganti kowe lunga-lunga nang kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku kowe iso digdaya Petruk wis aku tak bali ning kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Wah. Kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kulun paring adawuh
jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong. Engko ge bakul obat. Dudu Bagong kudu bakul obat iki. Biasane nyandange ngonten iku e. Batu mo obat tinggi batu roek. Cangkeme Bagong. Nek tawa ngono kuwi biasane. Ah iya. Iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nangkon nganu aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kowe lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan Pandhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkono. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho. Kowe lah pinter tenan iya sekolah kok. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati. Sing mburi iki sapa? Adimu lanang. Satriya ngendi? Madukisma. Madukara. Jenenge Raden Janaka. Abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi. Udus kowe. Nekke abdine mripate ora kompak. Abdimu jenenge Nala Garing. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Kowe lah Arjuna wonten dawuh. Iki sajake pendhita pinter. Tak jalukane tulung. Kula semanggahaken ae menapa saged menang lan Begawan Dewa Kaana. Ya coba-coba. Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaana ya pendhita kaya kowe, ya tuwa. Kowe tak duru Dewa Kaana wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kaana nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Lima Sada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi tapa ngrame mboten kepengin bebingah, ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang endi saiki rung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Aseme. Ikhlas lahir batin. Ora ikhlas sebab apa? Tenan ta iki kowe? Kula aturi lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaana sini. Ngapusi kok aku ora bakal kelakon. Sinten kok Prabu ora usah ngerti, ora ngerti dhewe. Dewa Kaana kowe ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembut te Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan Kyang Pandhawa, kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun penemban. Panjenengan majeng. Kula maju malih kula kawon. Mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparengi anak Prabu, mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonya tampan ana cah bagus. Ora ngerti nek sik memba dewaning Ratmawaku. Iki srayaning wong Pandhawa. Iki lho, nya. Kecekel aku meneh. Nek kowe wong pinter ayo rebuten reganing atiku. Oh, la setan alas diambusi aku.
Kok le cepet men, cah pinter kok. Wo ngerti aku ben ndang rampung ben celak ketemu rondone Petruk ora ngono to? Has. Aku mah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane Ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Wah, marahi senengane ora. Cakrawangsa kunawanten dawuh, nek bantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka, tak tampa. Ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan. Pejahi, pateni sendika. Pendhita ya raine abang iso mae. Rasah cerewet. Srayaning wong Pandhawa Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaana, kowe apa aku sing tekaning pati, kowe dudu aku. Ayo, kekuatanmu sepira mati aku. Kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun 60. Nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijik urip. Ngapa kak muni ijik urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tak openi aja kuwi. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Siwundarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Nek aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung perkarane. Wah. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung karepmu ni durung tepung karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Wah, ayo. Ati. Tobat, Kakang Semar. Apa ora kowe? Tobat. Kapok Kakang, kapok. Kapok. Mumpung adem. Lumayan. Tobat. Kakang gigriseni ora apa, ngekepok drijine uwik-uwik. Kowe ngopo kowe? Nggih matusaken tedha baju barat pendak-pendak golek kipangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali titenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan. Mrigas kene aja takon dosa. Konangan aku ak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit.
menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Tobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewasrani bali wae Dewasrani pangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari anggris muni muring ya ngono kae. Kowe lah Wadyabala kok akeh banget sajae Wadyabala Tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo ndara-ndara tuman matane. Kapok ora kowe. Kapok ora kowe. Enten apa? Mata diculek dhewe. Matane ora diajar dhewe tuman. Mansane ora. Iya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjakke lho. Wadyabala Tunggul Malaya. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki Den Untadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kesempatan penjangkane Bapak. Yo, Petruk. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun lancar sakabehe slamet wilujeng mboten manggal setunggal menapa. Ya Semar kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta. Ya diwelengi Ndara. Ya diwelengi apa? Diwelingi. Mula lek omong sing bener diwelengi kok diwelengi. Kon ngedalke golek supaya iso do ngerti golek ana jroning crita sewengi kala wau ingkang awon dipun bucal ingkang sae dipun pendet. Ya Semar